Ayo kerja.
Video putarannya. Putaran apa? Iki lah kenapa iki lo? Rasa dikirim. Gimana jadi kirim enggak, Mas? Rasa coba semua udah ngadil aku aja dikirim. Enggak tak kirim. Nah, iki men enggak jadi wong ngala dana mepet tok. Bosir lah. Rasa dikirim. Ngono kok. Kan kono percuma ya. Ora ada duit misal alasan reko-reko. Wis enggak usah dikirim aja, asal tempat lain aja langsung wis. Langsung blokir lah iso iku. Ribet ya. Sandal aku. Saya baca fotonya tak mulus nak iki. Sik tas lagi udah dadi kok. Wong kok sentuh. Oke, cekel ini lho dikit. Ngerti iki mripate kan ngerti tak cekel. Oke, musim. Video nang ngene. Ngene lah. Aku terus iki stop, kembali ke nol. Ngono. Iki stop terus nisor. Dua terus nisor. Nang jero kamar.